Pun nate pirsa setan dereng. Dereng kok ngengetke kula jenengan. Asem tenan iki. Berarti mubaleke kaya makasih. Setan kuwi nek ngerti, nek krungu adzan mlayu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ngapunten nggih, Pak, nggih ngapunten. Niki wargane jenengan krasane cetha. Halo. Setan niku nek krungu adzan langsung mlayu sejauh-jauhnya. Beda karo wong Wukir Sari. Wong Wukir Sari kok diadani. Allahu akbar, Allahu akbar. Wong Wukir Sari termasuk Pak Lurah langsung madhep nyat. Langsung mlayu wer. Ngetutke setane mau wer. Kan bolone, Bu. Ketoke ndasku apik. Lah nganti walang seneng kok. Lah lagi nang kene iki lho pisan iki sak jedul misi ndasku ketemlokan walang iki. Walange wedok. Susune rapati legi. Wong iki sasetan cilik kok gelas gede sakmene. Ya gara warnane putih tok tapi rasane anyep, Mas. Masuk angene kon niliki. Yo niku sae. Tapi terkadang nyon ngapunten dadak muni, dheke dudu jamaah ora usah didiliki wae. Iki lho Pak pemikiran yang kurang pas, Pak. Justru ketika mereka belum mau ke masjid, mereka sakit, kita datang untuk menjenguk mereka. Itu menjadi ladang dakwah kita, Pak.